Wong kudune iso dadi wali iku pas mangan. Ora ana ibadah ndadekno gampang wali kaya wong mangan. Kepas mangan iku wong ketok presiden mletene ngono iku nak ramangan kangkung lemes. Orang terkuat di dunia presiden Amerika nak ramangan lemes. Lah iya mletene ngono nak mangan kok lemes. Artinya orang pinter butuh makhluk sing ra ndek akal. Kita katanya punya akal, tapi butuh makhluk sing ra duwe akal. Yaiku banyu ambek beras. Mestine dadekno tawadhu. Mulane ketika Imam Sa'roni, aku iku mukasyafah iku sering nak pas mangan. Lho kula mboten sombong, kula nu nate ngalami mukasyafah nggih pas mangan. Karena tadi perasaane wong waras. Nah wong ra waras ora kena dadi hukum. Penghancur takabur paling gampang harus nyamakan. Kowe mletemu ngono, alime ngono jare. Aku moh sowan wong iku. Mergo duwe gengsi. Aku moh dolan wong iku, kok mulya tak dolan isih. Tapi kita malah mbek makhluk sing ra diakal kowe golek kangkung ning sawah, golek banyu, golek beras. Justru kowe sowan ning beras. Paham ya? Paham ya? Artinya betapa lemahnya kita mletene ngono jebule sama. Kowe nak delok Barack Obama, delok presiden siapa saja. Nak delok sisi mangane terus delok lemah, cek lemah. Mletene ngono jebule nak ramangan lemes. Sekarang menjadikan Obama kuat tuh karena tentara Amerika apa karena makan? Tetap karena makan. Tentara bubar tolong dina Obama aja urip, nek ramangan. Mati. Mulane sirine, mulane Quran kudu diwaca wong alim. Kenapa Allah nyipati Nabi Isa iku mangan? Mal Masih ibnu Maryam illa rasul. Qad khalas min qablihi rusul wa ummuhu siddiqah. Kana yakulani ta'am. Iku doyan mangan. Isa iku doyan mangan. Wong sing alim tenan ngerti nafyul uluhiyah. Menafikan ketuhanan Isa paling gampang adalah mensifati dia makan. Doyan sego. Artine kudune wong pas mangan iku nak nabi dadi khase nabi, nak wali dadi khase. Lah sing mangane kakean dadi khase jamus kebon. Itu perkarane ning kono tok. Lho kula nu janggal ana wong sering mangan ora dadi wali ku mestine aneh. Tapi mangane di perasaan ngono iku. Ora tempe dipangan tangan kiri kerupuk mbek kopi. Bariku molo-molo, kowe nak mangane wis baru mangan wis padha. Iku menungso ta. Tapi iku kawulane pangeran, Pak. Wis gedhingi. Dadi kabeh wali dadi malane nggih. Kenapa Quran nyifati Nabi kadang sederhana? Karena sederhana ini justru menjadi derajat yang tinggi. Misalnya wama arsalna qablaka minal mursalin illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamsuna fil aswaq. Wong golek dhuwit ning pasar yo ketok menusane justru apik. Ngilangi takabur. Wong ke utang ngemak ape mlete piye wong. Padahal ciri khas iblis takabur, ciri utamane manusa iku tawadhu. Lah tawadhu asli kan gak iso kudu dipeksa. Barokah diutang tawadhu, barokah IP ra cocok tawadhu, barokah macam-macam tawadhu. Maksud barokah IP ra di santri mari tawadhu. Wis apik wae. Enggak riyen bapak sering dawuh kula, kowe ora usah kepen di santri akeh, kadang tambah santri mari takabur. Ya, tapi sing ra di santri mari hasud, pancen angel urip. Wis biasa, mulane ora usah. Mulane urip ora usah hukumi awakmu wong ra jelas, ora usah hukumi. Duwe santri kadang mari takabur, ra duwe marai hasud. Pangeran kon piye, mbek kowe iku kon piye? Paham ya? Mulane pangeran milih wong di santri ku ya ora ngger wong dipilih. Perkarane kok kowe dipilih ku yo muni ku mah. Kelakuan kok ngono, napa? Di bojo ayu sombong, mameri wong liya, di bojo elek bengok-bengok. Akhire jalan keluare, di bojo kadang ketok ayu, ketok elek. Ketok ayune piye agar jarang ketemu ya ketok ayu, wajar asline elek. Terus angel kok kowe wis angel. Entak ijazah iki, kudune wong dadi wali iku pas mangan. Mulane Nabi cerita hadis syafaat sing keramate ngono, ana sayyidul awwalin wal akhirin pas napa? Dah. Mane kula niku nate kalami mukasyafah meskipun sekian menit itu pas mangan. Karena tadi wong pas mangan kudune paling tawadhu. Jarene manusa nak ora cocok antar kiai moh aku sowan dhisik kok gengsi. Ora cocok wong moh marani dhisik. Tapi kadang wong mlaku beberapa kilo mau ape marung iku marani sapa? Marani makhluk sing ora duwe akal. Marani sego, marani kopi. Tapi tetep mlete lho yo sowan manusa ora gelem sing akal kok sowan surat akal. Surat
Lha ngono, nek ora tau mikir ngono. Mergo ora wali lha ya wong. Kok ono wong ra wali ya ana caraku. Paham ta? Lho ora usah tersinggung biasa wae, maksudnya biasa wae. Mungkin ilmu. Senengane kok cawe wedok sensitif ono tersinggung kok aneh-aneh. Wong diterangno ilmu kok napa? Sensitif. Aneh-aneh. Mulane Nabi ku biasa Quran nyifati Nabi mau dahar. Kajane kan aneh, Nabi terhormatnya gitu mau disifati doyan dahar. Kana yakula anit. Justru Nabi Isa dahar dadekno ora pangeran. Dadekno ora pangeran iku justru dadekno Allah bener-bener walam yakul lahu kufuwan. Jika ke pas mangan dadekno Gusti niat kula tawadu. Bahwa kula ora pangeran. Kok meneh nak sembok pangan diutangan tambah tawadu kan kudune. Sak piro kok utangan Gusti. Cek inane kula. Iku kudune malah. Lah engko nek tawadu tenan mantawa doa rafa'ahu. Wah engko mesti suatu saat diangkat pangeran. Oh, ora wis utangan malah ra tawadu. Malah protes mbek pangeran. Gusti kula kapan sugih Gusti urip kok ngene terus. Malah protes. Kere napa? Iki kula nu buktekno tenan. Kula nate maca teng kitab Al-Minanul Kubra. Al-Minanul Kubra karangan Imam Sa'roni. Iku dekne darani enggak ada ibadah yang setingkat salat kayak makan. Enggak ada ibadah setingkat salat kayak makan. Karena sama-sama munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kula cek. Kula ora pati percaya jan. Kok iso aja. Tapi kalau cek teng Quran pancen ngoten. Misalnya Bani Israel. Bani Israel ketika diselamatkan dari Fir'aun. Iku istilah pangeran qad anjaynakum min aduwikum sak teruse terus wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Terus kulu min thayyibati ma razaqna. Kulu mimma razaqnakum sak teruse kadang min thayyibati ada mimma. Ya intine terus mangan. Tapi mangan itu sekali keliru. Rungokno kowe ora usah tersinggung biasa. Kena mangan tak keliru syukur. Wala tadhu fihi fayahilla alaikum ghadabi. Kowe sekali tak keimangan kok lacut. Kowe berhak untuk murkaku jare pangeran. Fayahilla alaikum wa ma yahlil alaihi ghadabi faqad hawa. Wong sekali kena murkaku iku wis mesti jatuh jare pangeran. Dadi wong gampang jatuh ya pas mangan. Mana kita elingno, nek nak mangan iku diadab. Wis pokoke nak mangan dinikmati, minimal ke syukur. Nabi ku masyhur sekali dahar gak cocok ku ditinggal. Tapi ra tau komentar. Kok sekali komentar ke ngomentari ciptaane Allah, rezekine Allah. Esuk mangan tempe gak pas. Esuk awan-awan kok mangan sambel ra pas. Wah iku malah ra barawali ke. Nek ora cocok tinggal. Nek nak mangan iku kudu sing seneng. Kudu sing seneng tenan. Masyhur wali-wali dhisik ngomong kul matuk dibuka nafsu wal bas mayuk jibun nafsu masyhur. Wali-wali dhisik de pepatah kul mayuk dibuka nafsu. Kena mangan kudu sing mbok senengi. Nak nganggo pakaian sing wong liya seneng. Ora oleh subjektif. Terus rambut mbok gondro, mbok kliwir, sementing kowe apa seneng. Wong liya delok enek, ora oleh. Dadi nak mangan sing mbok seneng. Niku bangun nate cerita kula. Mbah Zubair bapak nang Mbah Zubair bapak. Bapak niku kober anggere esuk ngongkon cak dalem tuku tongkol, kadang tuku bandeng niku nyebut. Muga kuwatir ditipangan ora sing di seneng. Jadi wali-wali di sewu jaze di antara kena mangan sebab satu. Saking dina iki seneng sate kudu mangan sate. Ojo mangan tempe mari ngenes paham. Tapi nak mangan sate ngenes biayane ya. Ya macam-macam lho. Tapi pancen ngono ijazahe jan ngono. Mulane nabi niku masyhur, nabi-nabi riyen masih omong-omong melarat, tetep dahare iku mewah. Nabi Ibrahim nak dahare kambing, Nabi Muhammad ge kambing. Nanti kan sedekah senajan to sampile kambing. Lha jare munamuni melarat kok mangane jek napa? Ngombene ge susu. Ora nabi terus melarat ngombene teh pahit ora ono hadise. Tetep ngombene iku susu. Akit tuh susu kering. Nabi nak ngelem awake cung nak mek aku ora usah sungkan kok koyo ambek raja wae. Inama anak ibnu imroatin tak kulul qadid. Mau aku anak wong wedok sing mangane iku dedeng. Ya cara ning Jawa dedeng ku mewah to. Mewah tapi nabi Islam aku anak wedok sing ada wong Arab ku mangan niku wis koyo ora sing melarat ya dar. Dadi eling-eling. Mestine wong ku gampang muka safa iku pas dar. Mulane masyhur cerita botenan ora muga-muga ora tenan. Kula rodok ngaramno kepiting. Tapi ya biasa mangan kepiting kadung darurat. Ana kiai ku ngaramno kepiting. Jare cerita muga-muga ora tenan. Bareng ngaramno kepiting sowan Mbah Khalil Bangkalan pas dar apa?
Bingung dia ini, apa melok mangan usungkan, melok mangan keyakinane. Bareng ada Mbah Holil terus mangap. Tuh, aku sililitan coba sililitku jeneng Mbah Holil terkenal jahat. Mbah Holil mangan santrine golek islilit sing mulute apa? Mbah Holil bareng dibuka, delok kepiting do mlayu ning segara. Roh apa, Cung? Do mlayu, Mbah. Lah iya do mlayu. Dari tapakan aku benang ucul. Ya pancen ngono tenan ning alam muka syafa iku beras iku romba-lomba donga kepengin dipangan wong apik. Sing pangan kowe menawa yo nangis tenan. Dadi kabeh. Dadi umpama iku normal, lagi-lagi umpama iku normal, wong mangan kudune wali. Ya wow, mergo ana transaksi kana yakulane. Dan di antara nikmate Allah sing sering disebut Quran nikmat Allah maringi mangan. Saijek ya Qur'ane ya. Ya bani Adam khudzu zinatakum 'inda kulli masjid. Kowe nek ape salat sing maca. Terus 20. Yo bar salat wis mangan. Itu cara Imam Sa'roni tidak ada bedanya saat Anda usul pas salat dengan saat Anda usul pas mangan. Kok pas salat usulem dengan nada khauf, pas mangan usulem dengan nada syukur dan semuanya itu thariqani ilal jannah. Mulan cara aku aneh, wong sering mangan ra wali ku aneh cara kula. Kok tak delok sering mangan kok ora ono nur wali niku model opo. Kudune iku wali. Dengar sekian transaksi per lukmah lukaman per apa? Lukmah nggih per napa? Aku mari biasa maca Arab apa? Pas ngunyah niku 10-an 20 kudune tambah wali. Mau siji mesti sadar dhaife nek ra mangan lemah. Nomor loro nambahi syukur. Namari tawaduk mau plus nak utang, tambah tawaduk. Jadi mestinya mangan sing ra utangan, sing utangan wali sing utangan mergo tawaduke double-double. Siji tawaduk dhaif, nomor loro tawaduk wedi ditagih kan tambah. Ya kudune tambah seru lah tambah. Jadi dadi wali ku gampang, dadi kekasih pangeran ku. Delok teng cerita-cerita riyen-riyen. Wong koyok ngono majusi ngekeki mangan cah yatim. Ana wong bawiyah iku wong lacut. Ini hadis sahih, cara kasarane lonte. Bareng mulai ndelok asu. Contone niku ora kucing. Kabeh hadis sahih contone iku asu. Melet-melet terus pikirane dekne iki ngalami ngelak kaya aku, dipekno banyu. Diombeni Allah matur nuwun. Terus malbu swarga. Untung Imam Syafi'i ngendikan jare waqiatul khar oleh dikiasno. Imam Syafi'i iku ya wah repot tenan. Cara Imam Syafi'i ning usul fikih waqiatul khar oleh dikiasno. Nek ana kejadian disebut nabi ora oleh dikiasno. Mergo iku urusane pengen. Cara iso dikiasno, ngrumat asusi tok wis swarga meneh 5. Ora sampe wah ora-ora kok dikomentari, cara ora pe tak tiru. Lah ya cara hukume kias kan ngono kan. Nak ngrumat asusi tok wae ganjarane swarga apa meneh 5. Swarga glundeng. Wah, dilarang 100. Tapi cara meneh sampe iku waqiatul khal ora oleh dikiasno. Pokoknya pangeran pas iku kersane kepengin nyepuro. Itu kali Imam Ghazali jare ditampa pangeran mergo pas ngarang ana penane bek apa? Banyu tinta terus diombe laler. Ha terus kowe wis ora usah tahajud bendina ngrumat. Kok ana pelem. Mergo pikiran ngene. Pen sing pahite mlebu swarga. Apa meneh tak sugoi pelem. Wah, yo repot apa niku. Imam Ghazali swargane dhuwur aku. Lah kok iso piye undekne nganggo pena tetep pahit ya. Iki pelem ora iso ngono. Waqiatul khali ora iso di kias. Wah. Mane kias yo ono batas ya. Ono kias yo ono apa? Dadi waqiatul khal manya kejadiane pas iku ngono. Wis ngono ae ora usah napa. Mbok batas jero-jero paham nggih. Cuma balik malih, semua cerita dihampuni dosa rata-rata gara-gara sosial. Maksudnya saya akan mengulang lagi, tidak semuanya berbentuk istighfar. Ayo sering istighfar, ayo kudu tobat. Mulane Dawi Rabi al-Adawi masyhur wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Istighfaran butuh istighfar, kadang mergo mau butuh ngindari dhuwit. Kepen disepura tapi ra modal istighfar. Nah istighfar ngene iki butuh istighfar meneh. Mulane jare Rabi al-Adawi wastighfaruna yahtaju ilal istighfar. Istighfar. Kulo nggih bedino istighfar. Kulo nggih sering mulai dalu nggih istighfar, tapi ora suwe-suwe. Mergo gara apa istighfar mesti eling
fakku raqabah au it'amun fi yaumin di. Ya terus takok bojo kula cek di beras. Sesuk di gula bagi-bagi ngamal. Dadi tak niati mulai iki bengi wong poso wajib nginepno niat momene sedekah. Mergo nak niate mulai dalu kan durasine luwih panjang kan. Mergo bengine wis napa? Iya. Tak ilmune tenan. Kula nu mesti dhek aja 10.000 duwe 20.000 duwe 2.000 duwe. Dadi nek ben ngamal yo gampang tak ilmune tenan. Yo ono sing tak enggo dadi wis iso wae. Lah kowe dhek ilmune ora ono sing mbok. Wes dasar wong kacau. Duwe ilmune ora iso nglakoni, nek duwe ora iso nglakoni was malah elek-elek wong. Dadi paham ya. Kalau wong melane Quran iku mau iso diwaca wong alim. Disebut bal wa ayatum bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Kalau nak maca ayat iku nangis tenan iki. Nabi Isa kekasih pangeran mau dikhitopi kana yakulan. Nabi Musa kekasih pangeran sing diitung nikmat iku ya iku mau wa anzalna alaikumul manna wassalama. Iku tak paringi mangan. Jadi Nabi Muhammad ya padha. Sing dieling-eling pangeran nikmat mat iku tak kei mangan. Mergo mangan iku setingkat salat. Tak iso mengemas iku mau mergo ning ayat dijejero ya bani Adam. Khudzu zinatakum 'inda kulli masjidin. Terus wa qulu wasyrab. Lah kowe mlebune sing 200.000 pas salah. Pas ngerem wa qulu wasyrab pas kowe 100.000, ora 200.000 tapi 100.000. Ya kena innahu la yuhibbul musrifin. Lah iki ora wali kan. Loh. Dadi mlebu mayat sing innahu la yuhibbul musrifin. Nah iya, ora alim kere, mangane akeh tetep ora. Wali kudune nak kere mangane akeh tambah. Kemangan akeh terus ngantuk turu, lah pas turu ora maksiat terus malah cepet dadi wali. Paham ya lho niki tenan ya. Mulane wong kudu nganggo guru. Kula nu ngrasakno tenan iki, barokah mangan kula ngrasakno. Wis nemen, wis pancen nikmat tenan mangan. Cuma ngono jare nak nikmat carane kudu lesu banget. Terus ora usah lesu banget nang zaman akhir ijazahi ngono bae. Aneh-aneh kok. Aneh-aneh zaman akhir ijazahi mondok turu sing kepenak, mangan sing kepenak. Maknane ku aja turu nak ra ngantuk banget. Ya aja mangan nak ra lesu. Aneh-aneh. Saiki ora usah ngono-ngononan wis. Mun kula nasah niku pun. Zaman akhir semoga mangan penting syukur ora aneh-aneh. Lesu banget malah bahaya yo. Zaman akhir kelaparan lesu banget malah santuke. Malah dosa tok. Malah apa? Dosa tok. Oh, yakin ya nglawan setan niku gampang. Nglawan setan niku gampang mergo iso dhuwur, iso kok. Wa qala syaitanu la attakhidanna wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍ. Nggih bil waswas nggih Quran setan wau nglawan wong mukmin niku kelawan napa? Bil waswas. Niki lho bentuk barokah Sahih Muslim niku kula niku ngaji niku kathah sanget Sahih Muslim ngantos sama nggih selain Imam Bukhari. Kanjeng Nabi nek ditakoki unik, jawabane unik. Ya Rasulullah inna najidu fi anfusina ma yata'azzamu bihi ahaduna ayyatakallama. Kula niku menemukan dalam hati saya, dada saya, satu masalah sing kula niku mboten wani ngomong, mergo nemen ra pantes ya Rasulullah. Terus Nabi itu masih santai jawab, "Dzaka sarihul iman." Iku bukti ku iman. Ternyata ini ekstrim. Gini ku setiap sahabat zaman itu ngalami begini. Hadhil jibal khalaqaha Allah, wa hadhil arda khalaqaha Allah, wa hadhis sama khalaqaha Allah. Faman khalaqallaha. Iki langit digawe Allah, bumi digawe Allah. Lalu asal usule Allah iku piye? Itu apa ya? Terbersit terus ning ati. Sehingga mereka ndarani ma ya ta'azzamu ahaduna ayatakallam bi ora pantes Gusti ngene. Tapi Nabi tetep jawab, "Cek omongno apa?" Akhirnya setelah diomongno, jare Nabi guyu. Nabi jawab lucu Nabi. Dzaka sariful iman, ya berarti kecek sayang pangeran. Artinya orang begitu gak ridho nek Allah itu kalah atau Allah itu ada yang mendahulu. Tapi setan tetap takut. Lalu sebelum Allah itu siapa? Terus jare Nabi, nek wis ngono lereng. Mulane setan ngenteni kula kakuati kula anggere sumpek tak ajak ndelok TV, ada ndelok sinetron, dalu-dalu ndelok berita. Kadang bojo kula protes. Kujinan wong alim sering ndelok sinetron. Ben setane ben ngenteni jare. Ini kan ngenteni apa ngridu atiku, cuma aku tadi kan ndelok berita. Kadang ndelok berita spot e. Bariku biasanya nek dalu niku kula ge sarimi. Ngantuk turu. Kan dinteni nek. Ini esuk ngopi kan kakuati. Dekne ape godho iku nek jebule aku wis
alur film lho delok. Kan kacau wah dinteni kok malah mikir iku kan. Mulane mangane wong alim iku tasbih, turune wong alim tasbih. Mergo dekne nggih dari bedakane setan mau ape takok. Lalu sebelum Allah siapa? Mane kowe mangan kok jane niati nggih dari ku kena. Ya mulane. Aneh wong sering mangan rawali ku aneh. Ayo disebut naumul alim napa tasbih. Konjen nggih dari. Jare dak kan ya sebenarnya harus begitu. Cara kula encen tenan. Tiang nganti jazab, nganti was-was berlebihan. Mergo dia tidak mau nikmati Allah Subhanahu wa taala. Misale wudu ada was-was. Iki yakin sing nyucikno Allah, pokoke wong ngutus basorai kira saya yakin banyune mustakmal ta ora mutlak ta ora. Lah masih mutlak nek ora ngersakno suci ya ora suci wae. Mbok sekali-kali mikir, ape wudu ana banyu alhamdulillah ca ana banyu. Ora kok ning gunung kidul lho nek wis bareng disawarnane rai wah cek sehat ra iku kena banyu cek anyep. Alhamdulillah. Malah setan kakuati. Iki piye ora mikir saurane malah men syukur ae. Mergo setan paling mangkel ana muni subhanallah mbek alhamdulillah. Iku kan masyhur. Nabi Idris iku penjahit. Tiap nglebokno dom muni bismillah. Tiap kasil mlebu muni alhamdulillah. Ku mangkel tenan. Jajal misale ke mangan bismillah mangan. Bariku sak 10-20 ngombe alhamdulillah. Oh setan wis kakuati. Awak seneng, manjan jarang mangan terus makan. Pangeran seneng uga subhanallah. Ambil setan mangkel kok ora wali ku piye jajal. Kowe ora wali alasan apa coba? Kok iso nang ora wali alasan apa coba? Kudune wali kabeh. Allah ancen asih kudune ngono. Allahu waliyul ladzina amanu, anggere wong iman kudune wali. Statusnya mesti yukhrijuhum minadz-dzulumat. Lah saiki kowe iman kok minanuri ladz-dzulumat. Lho iki tak teliti, maksudnya ora asal ngomong. Lah tak delok sering mangan kok ora ono nur waline, berarti. Tak ketara. Lho antar wali tetep pro, Kang. Maksudnya tetep ngerti. Maksudnya ku mbok pira kadare tetep pro. Ya tetep ketara lah, tetep ketara. Ora usah wali sing papan atas kok Abdul Qadir ora kebayang lho. Sing biasa-biasa wae. Sing wali-wali ya akreditasi CC lah. Tapi kan urung mlebu gara-gara apa lho? Mangan pertama wis protes mbek bojo. Esuk-esuk pasakno ngene ora pas. Wis iktirad tok. Ambek Allah iktirad mbek bojo. Bareng mangan ambek brutu. Wong pakane ngene gak ngregani bojo. Kere awali yo aku iku setan ngono. Fakir setan ya iku. Wis sekali-kali dadi wali susah opo. Ora cocok ditinggal. Paham ya? Nek cocok mangan bismillah, nek cocok alhamdulillah. Ora cocok ditinggal. Aneh, wong parek pangeran iki mulane. Nabi wis disifati illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil nas. Lah soal kok kumpul wong mesti wajah napa, Dokum? Libatin fitnah. Mesti wong kumpul wong mesti ono fitnah, nek kumpul bojo mesti salah paham. Wong ayu suwe-suwe ketok elek. Misalnya biasa ramah sebenarnya dadi gak ramah, mesti fitnah iku biasa. Nah ketika aku dikandani pangeran, nak ikut jadi fitnah, bojo ngamuk sesuai teori yang saya yakini, kan bagus. Berarti saya peneliti ulung, semua teori pas, oh pas. Kue yakin, nak kue ada duit bojomu ngamuk, ternyata ngamuk tenan, teori saya pas. Kudune syukur malah kaget. Lha lho dik kowe ora di dhuwit kok ngamuk aku. Lho ilmu Anda sendiri mengatakan pantes wong lanang ora di dhuwit iku diamu. Berarti semua yang terjadi sesuai ilmu Anda. Mosok penelitiane bener kok kecewa. Kok aneh. Dadi mestine bangga. Soale kene keluarga melarat disingkir keluarga. Kowe lah dia teori ngono, nak wong melarat itu rata-rata disingkir. Bapak aku melarat di sia-sia. Lho Pak, mestine wis kudu syukur. Gusti, oke kula melarat. Tapi saya ini peneliti ulung. Mergo penelitian saya benar. Malah aneh tuh nak wong melarat nyanyi wong sugih. Wah, malah dadi berita tok Amerika tuh. Ada berita wong melarat nyanyi. Pangeran gawe donya sesuai sunatullah sing umum ya sugih nyanyi melarat. Yo ora dite kepekarpe melarat nyanyi. Nah tak senengi Imam Syafi'i. Kulo gak ada kitab Diwanus Syafi'i. Dikandani. Mbah tiyang sing sering sowan jenengan, anak sowan jenengan dilo. Niku nak bar ngrasani jenengan ngene-ngene. Imam Syafi'i malah guyu ngakak-ngakak. Kok iso ya? Wah, berarti aku jek wibawa. Lah kok saged? Lah ning arepku rawani. Jadi dene oleh nagapi tenang ya. Wong e niat provokasi Imam Syafi'i. Ben Imam Syafi'i ora percaya wong iku ngono.
Berarti aku iku jek wibawa. Wong iku ya jek apik, jek wedi, Bang. Mergo nyatane nang ngarepku gak wani. Kok penak. Dadi uripku sing fresh biasa. Men ana wong ngarepem tok wedi nek ning jaba krasani, berarti ki jek bojo yo ngono ngarepem gangge. Bareng kowe ra ono jebule utang tangga macam-macam enggak sesuai fatwa Anda. Berarti kowe duwe wibawa. Mulane nak salah kerakon malah diamu. Nak ngono kok aku sik lho wibawa jek ra gelem. Iya sampe kodas. Tangan lah kok penak. Iku Mas, kodene dikandani gurune termasuk Sufyan napa? As-Sauri. Iku masyhur. Saire Imam Syafi'i. An-nasu kasyauqi, manusa iku kaya apa jenenge? Sauken niku ri. Masyhur. Dadi zuhrun idza nadhuru, syauqun idza lamisu. Manusa iku kaya bunga mawar. Nek mbok delok kok adoh iku kembang, tapi nek mbok cekel iku ana rine. Kedelok wong ayu anggere gak kenal ketok indah. Wis kenal roh asline. Kowe delok kiai ning desa. Kowe ora kenal kiai ning desa salat ning langgar dhewean ngentuk kentong dhewe, komat-komat dhewe salat. Delok padha ora sakake. Tapi bareng kowe wis kenal akrab, oh jebule nyen sombong, mau njuk tulung wong. Wonge jebule kuper, napa? Kowe delok padha ana kiai langgar penceng, kowe ora kenal. Adan-adan dhewe, komat-komat dhewe bariku salat mulai. Delok padha sakake ya Allah, wong kene cek nakal, ngono ora ono sing ngurusi. Si bareng guys kenal, mbah kok piyambak, gak dhewe piye? Wong kene ku fasik kabeh, dijak apik ra gelem. Bareng kenal, oh jebule wonge kuper. Jadi jeneng Jerman Syafi'i mlane ki nak kepen sapi husnudzon be wong kok delok kembang. Mawar wis delok ngono. Mawar kok prekes yo kena apa? Mana aku masuk jaya rasa nambah sewani perkara ini. Aku ada sering sewan. Aku apa ngerasa mawar tapi. Kecuali aku panjang yo diperkes orang jadi nopo. Ri, yo sering sewan aku lah. Cek potensi jadi ri gak usah. Ada repot kafe. Mari nopo. Repot. Ibu Imam Syafi'i. Karena zaman itu fitnah sudah besar. Imam Syafi'i itu menangi periode mihna. Periode mihna ujian. Ya tapi itu seperti itu. Ya tapi itu ya normal gak ada masalah. Menjen pangeran desain dunia wis normal. Mawar itu diparingi ri pangeran kok go jogo. Koyok tawon niku ana madune tapi ya diga entuk. Jadi itu normal. Justru barang baik harus dilindungi. Sing nglindungi ya rini. Mane wong alim kudu keramat. Wong alim kudu duwe racun jare imam-imam wong alim dadane awake kudu duwe racun. Dadi iso malati bareng wong alim ora malati ora ono sing jaga. Mulane Dewi Said Muhammad ngutip Dewi Imam Nawawi analuhumal ulama masmumah. Angger daging wong alim mesti diracun, wong macam-macam mesti kualat. Senajan ora niat malati. Mergo iku carane pangeran jaga kehormatane wong alim. Ya padha tiap bunga sing indah mesti ana rine. Nah, kecuali bunga bangkai ora ana rine. Tapi ya bunga napa? Bangkai ngono sunah pangeran ngono. Ora gelem nang ngono. Kowe nek di kebon kurma sing apik mesti dipager. Pager sing apik nganggo masa pager nganggo bantal aneh-aneh. Pangeran gawe ri wis tujuane ya ono kabeh digawe pangeran mesti manfaat. Lah kowe nek ngono setan ra roh meneh, bingung meneh. Kok bener terus carane mikir lha iku. Ya mulai bar ngaji iki dina Rebo mung sura-sura ya Muharram. Tahun jadi wali jalur makan. Oh. Jadi ijazah jadi wali jalur makan. Enak toh? Tapi kok mulai bareng masakane bojomu ora cocok. Sego iki disugono. Oh, ora bakat wali ya. Ora bakat wali. Ya termasuk mangan hikmah ngilangi was-was. Nggih ngilangi napa? Mergo setan ape godho kowe tentang sedurunge Allah sapa malah mbok tinggal mangan. Iku jare dawuh Nabi kon nglereni. Ya nek ana was-was bergejolak ngono nglereni. Seneng ndelok TV, penting aja ndelok ndang-dutane. Oh malah ora sida was-was malah ra karu-karuan. Wala uman yanahum lan yektine bakal ngakeki angen-angen ingsun hum ing Bani Adam. Manane ulki tegese numibano ingsun fi qulubihim ing dalam atine Bani Adam tak tumibano tak kei pikiran tulal hayati ing suwene urip. Wa Allah ba'sa lan ora ana ba'si mujud wala hisab lan ora hisab mujud. Iki tiyang kafir Mekah. Mergo nak perasaane tiyang Yahudi mboten dene mati langsung swarga.
Ya mati langsung napa? Swarga. Wala amurannahum lan yang bakal merintahno ingsun ing Bani Adam falibat dikunna mongko bakal ngetok sapa Bani Adam yaktokna tegese ngetok sapa Bani Adam adzanal an'am ing pira-pira kupinge kewan. Maksudnya kewan diketok nggo tanda. Tapi niate wae elek. Waqat fa'alan teman-teman utawa waqat fa'ala. Utawa waqat fi'lan teman-teman dilakoni apa dalika apa mengkono-mengkono napa tabkit lho. Napa ngetok napa qatu adanil an'am bil bahairi ana ing kewan-kewan bakhirah, kewan sing ape diperuntukno ning Ka'bah ning berhala nak riyen. Iku ditandai. Iki digunting kados jaran kuno-kuno digunting ditandai niku mboten angsal mesti. Mergo termasuk ngrubah kejadian sing diciptakno napa? Allah. Wala amrunahum lan bakal merentano ingsun hum ing Bani Adam. Fala yughayiruna moko bakal ngrubah sapa Bani Adam khalqallah ing khalqallah. Ora usah di mana niki Imam Suyuti maknane dinahu tegese agamane Allah. Oleh dirubah bil kufri lan kekafiran. Wa ihlalima lan ngalalo perkara harama ingkang ngaramno sapa Allah. Wa tahrimima lan ngaramno perkara ahalla kang ngalalo sapa Allah. Jadi barang halal jadi haram, haram jadi halal. Niku ciri utama godaane setan. Ini wow. Gara-gara kebutuhan demokrasi wong kudu kon nglakoni non muslim iku ya repot. Mok gara-gara kebutuhan apa? Demokrasi. Iku ya repot. Ora usah melok-melok. Iku ora debat padha goblok. Kulo nu sering tak SMS, mau perkara surat Maidah ayat piro? 51. 51. Langsung mesti tak bales sih. Kowe takok iku bukti percaya. Wong barang jelas kok apa? Iku zaman Sayyidina Umar duka. Sayyidina Umar zaman dadi khalifah niku mesti nyurati teng khalifah teng ngene Amir gubernur ceritane. Kowe nak nggawe keputusan, nak barang iku ana ning Quran fala tasal anhu ahadan. Kulo cek eling ta kene. Nggih kula balen malih kowe nak nggawe keputusan. Kok ana ning Quran fala tasal anhu ahadan. Kamu ndak boleh konfirmasi ulang, ndak boleh tanya pada siapa. Kowe takok wis ngenyek Quran, wong jelase ngono kok mbok. Tapi jika tidak ada di Quran dan Sunnah, kamu baru cari an-nadhir bin nadhir, ilhaqun nadhir bin nadhir. Yang mirip padakno mbek sing mirip. Mergo niki penting kula terangaken. Saiki wong Islam nganti kacau ning ngene iku mergo rapal Quran di antara sebab. Nak rapal Quran resikone kowe rapal mansus. Niki kritik pada ulama sesama ulama, kira usah melok-melok kuala. Resikonya tidak hafal itu tidak tahu mansus. Enggak tahu apa? Mansus. Mansus itu layak balu takwil, tidak bisa ditakwil. Misalnya saya, ini tak contohnya ya. Saya misalnya hafal Quran. Terus kemudian ada orang tanya, "Gus, carane padang ati piye?" Pasti saya spontan itu ingat kalla balatu kriminal yatim. Karena ayat ini menjawab tentang orang sing atine elek. Sampai ngomentari Allah Rabbi Akroman, kadang muni Rabbi. Dan Allah merumuskan itu sebabnya kalla balatu kriminal yatim. Kalau saya ditanya, Gus carane mlebu swarga piye? Mesti spontan saya ingat falak tahamal aku wa ma adroka malak mesti fakku rokok awit amun fiyamin dimas. Mansus. Meskipun dalam banyak tempo mungkin saya juga jawab istighfar. Mergo istighfar juga solusi istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis sama alaikum. Mulane Hasan Basri tau diamuk wong perkara iku. Ana wong utange akeh, nyuwun ijazah, Mbah, cung istighfar. Wis bariku ana wong nek kepengin sekolah ae apik, dhek ijazah istighfar. Sampai pirang-pirang dhek ijazah jawabe yo istighfar. Terus ketika Hasan Basri diprotes, "Mbah, masalahnya beda-beda kok ijazahnya namung istighfar." Maca iku. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghafar yursilis sama alaikum wa yumtitkum bi amwali wa banin. Nek kepengin donya akeh yo istighfar. Jadi ada juga ulama yang sangat-sangat istighfari kayak Hasan Basri. Tapi ada ulama yang sangat sosial kata Ibnu Abbas. Setiap pertanyaan itu dijawab dengan sosial. Ada ulama tasawuf, senengane noto ati. Yaitu ya sah saja ada ayat ilaman atau wa bi qalbin salim. Itu mansus. Saya ulang lagi itu mansus. Itu mansus. Kemudian saya misalnya jadi intelektual yang tidak hafal Quran. Kemudian ada orang punya masalah. Ke saya itu dengan istri sering bentrok gini-gini. Karena saya sok intelek mesti rumusnya. Mungkin Anda tidak nyukupi secara ekonomi. Mungkin kebutuhan Anda tidak tercukupi. Pasti rumusnya secara intelektual juga.
Dan kebetulan sing takok ya gendeng pisan. Iya, kayaknya perkara iku. Udah akhirnya gendeng ketemu gendeng. Gak tahu ana pangeran niku. Tapi kalau wong-wong ahlullah nggih, ahlul Quran, ahlullah pasti di antara sebabnya konflik suami istri itu memang ada ik. Ik itu bisa sihir, bisa tenun, bisa kekuatan setan. Karena ciri utama setan itu faya ta'alamuna napa? Ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Jadi di antara yang dipelajari Harut Marut, faya ta'alamuna min huma iku ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Jadi kunane kuno di antara kekuatan santet atau sihir itu memisahkan orang dan istrinya, pasangannya. Makanya kita mikir, meskipun tolak sah ya, dan kita ditakdir tolak juga sah, siapapun yang alami sah. Makanya pangeran ngersakno seperti itu. Tapi jangan semuanya dirumuskan ekonomi. Karena kalau menurut Quran itu sederhana, tolak ya sederhana, urip ya sederhana. Mudawe pangeran orang tolak itu lucu, cara pangeran itu istilahnya tolak itu wa iya tafarraqa, malah yuhnillahu kullam bisa. Pegatan Allah ben bentuk padha apike jare. Jadi wa iya tafarraqa umpama zaud bisa terpaksa pisah, yuhni moko nyemugihno sapa Allah kullam min saat. Dadi sing lanang lalan untuk bojo luwe apik, sing wedok untuk bojo luwe apik mlete jebule ketak peget entuk sapa? Jebule sing lanang entuk luwe ayu, sing wedok entuk luwe ngrejekeni. Wes padha ra sido engkek kan? Jebule entuk kowe iku uji coba kan ngono terus. Nah, itu mungkin cara Quran istilahno. Andai kan Anda hafal Quran, maka melihat cerai pun bisa-bisa cerai itu mlebu ayat wa iya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati wa kana wasi'an. Hakim cara Allah enggak masalah, Allah wasi'. Ini baru kayak hafal Quran mansus. Meskipun kita juga hafal abghadut halal ilawo atau lah kita hafal. Ora kok terus hafal aku hafal. Tapi aku ora usah mbok warai, aku hafal sekian aja tentang tolak dan sebagian tolak dikomentari Allah wa iya tafarraqa yughnillahu. Kan ya akeh wong pegatan malah dadi apike. Sing wedok bareng untuk bojo kedua men ngomong aku jom untuk bojo iki opo-opo gampang. Rezeki. Sing lanang kepen dikenang jebule. Sing lanang yo ngono, jom untuk bojo iki alhamdulillah nrima tapi ra koyo sing dhisik. Lah nek ngono tenan yo kodak. Jangan-jangan kowe masalahe ngono iku. Tapi rasa jajal lho ya. Ora boleh jajal, seneng kok jajal. Oh jajal paham yo, mbok jajal. Santos sangi sore tenan malah. Artinya gini loh, baru kayak apal, kamu tahu sekian mansus tentang konteks sosial apa saja, termasuk tentang pegatan bisa saja. Anda masuk ayat itu wa iya tafarraqa yughnillahu kullam. Itu kan koyok Kanjeng Nabi ketika garwani mulai wani dalam banyak hal ya garwani Nabi ya menungso. Oke ya Rasulullah kita melarat dulu ketika Anda belum suka. Saiki suka awak dhewe kudu gaya orang kaya dari garwa-garwane. Nabi didhawuhi ngono malah apa fata alaina ummatikunna wa usarrikunna sarohan jamun in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha wis fata alaina take tapi ummatikunna wa usarrikunna sarohan jamun wis ewa semono diterusno ning sebagian ayat tolak asa rabbuhu in talaqakunna ayyudilahu azwajan khairam minkunna. Ada macam-macam mbek Nabi iso wae kowe dipegat terus Nabi diganti oleh Allah zaujan sing khairam minkunna. Kita tidak pernah tahu. Mulane kira habis nikmati ae. Ora usah sok suci wedi pegatan ora wis biasa. Ada itu ngomong-ngomong kawin iki abadi fikire wong pancen. Ora wis meneng ae biasa ae maksudnya. Mbek bojo wis biasa standar ae wong lanang iku piye biasa. Ya sing syukur tapi. Kesyukur alamat apik. Tapi kamu jangan pernah tuh hanya mau apal abwadul halal ilallah atau sehingga kena orang pegatan terus suudon iso wae wong iki mlebu ayat wa iya tafarraqa yughnillahu kullam min sa'at. Ketika jadi pisah malah sama-sama dikasih kejembar. Contohnya ngono akeh to ora? Oh wah. Tapi contoh tambah kocar-kacir. Ya, keman kira usah jajal kan. Iki gambling, napa? Gambling, judi nasib. Tapi apapun itu, di antara kekuatan di luar kita, itu ada kekuatan sing yufarriqu nabi bainal mar'i wa zawji yang memisahkan. Lho, tenan, kula niku setiap ada masalah dengan istri, kula niku sering salat, kadang istighfar, kadang usul ning pangeran gara-gara itu tadi. Saya tidak pernah tahu asal usulnya gimana. Sing mesti kula ngertos Gusti niki kersane jenengan. Umumnya terpaksa ana sebab pantese ya setan. Tapi setan wis wae enak ke setan iki ana napa? Tapi setan lemah Gusti. Kudune pantese ya kalah. Jadi kalau nak donga wis ngono tok. Rekayasane setan niku lemah iku dunia ya pantese kalah.
Dieling-eling ya. Dadi kowe kudu yakin innaka tasyaiton kana napa setan itu lemah. Buktine kita ditinggal Kanjeng Nabi, ditinggal Abu Bakar, ditinggal Sayyidina Umar. Islam yo mlaku nganti saiki. Umpama setan dijaya kudune Islam wis iso diakhiri sausé Kanjeng Nabi Muhammad kapundhut. Nyatane setan ora iso ngakhiri Islam, malah akeh wong Islam. Berarti kegagalan ini kan yo akeh. Jadi kali-kali ndelok setan itu cemen. Wah, wong salat kok akeh. Berarti tingkat kegagalan setan tinggi. Paham? Gue sekali-kali nganggap setan, kan kalau sering tanya wong-wong. Gus dari jenengan Palestina hebat-hebat apa nih? Nyatane ora iso ngalahno Israel. Walau kowe pancen pikiran setan. Sekali-kali mikir nyatane Israel mulai dhisik nganti saiki ya iso ngalahno Palestina. Jeneng tetep wis elek. Senengane muji Israel ora iso dikalahno Palestina. Wes sekali-kali diwale. Nyatane Israel nganti dhisik ya ora iso ngilangno Palestina. Kayak gue misalnya dongam ramanti bukti melarat mulai kawin nganti saiki lho iku bukti wong bandel wong kuat. Melarat ngene ya ono ora pedhot. Wah iku bahane khusus. Bahane napa? Khusus. Tangguh ya tangguh. Wis sekali-kali ngelempong susah apa? Mergo setan niku apa? Lemah. Inna kaita syaitani napa kana dhaifa. Kok setan niku lemah sekali. Mane ketika Nabi aku suatu saat meninggal, tapi aku cek ninggal barang situ. Kan ada dua aman kata Nabi, ada dua aman, dua protektif, dua hal yang bisa menjaga kamu. Satu saya kata Nabi, dua istighfar. Satu saya, dua istighfar. Ketika saya nanti sudah ketemu Allah, masih ada satu yaitu istighfar. Kalau Allah dawuh wa ma kana wa yu'adzibahum wa antahim wa ma kana wa mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah tidak akan menyiksa umat yang di situ ada Nabi. Oke, Nabi sekarang enggak ada. Tapi masih ada aman yang satu, wa hum yastaghfirun. Dan Allah juga tidak menyiksa kalau mereka mau melakukan istighfar. Cuma tadi istighfar kalau maknanya ulama ndak harus sehatnya itu astaghfirullah. Istighfar maknanya sesuatu sing dadekno kowe di sepuro. Lha manane istighfar kan kowe njaluk sepuro. Lah njaluk sepuro kadang Allah nyaratno kowe tak sepuro dong syaratnya bayar kafarah. Misalnya dalam bab sumpah mengke mangan wong 10 miskin. Dalam hal tetanggan kowe kudu ngapi itu. Jadi maknane yastaghfir kan kowe njaluk sepuro. Njaluk sepuro kalau majikane mensyaratkan sesuatu yang sosial ya kita sosial. Kowe ra iso misale jima bojo romantun terus istighfar ping 100 ra iso solusine ya kudu merdeka budak untuk macam-macam kalau disebut Nabi kan rata-rata sosial. Meskipun di antara istighfar tentu kalimat astaghfirullah itu kita sepakat. Tapi kamu jangan hanya mengatakan itu tidak bisa ayatnya jelas. Fakku raqabah au it'amun fi yaumin dzi masghah. Terus ning surat napa Gus ini? Sumaka minal ladzina amanu wa tawassaw bis sabri wa tawassaw bil marhamah. Di antara aturan orang benar itu wa tawassaw bil marhamah. Orang harus sering wasiat kasih sayang. Iku lagi ashabul maimana. Dan itu hadis sahih ketika Nabi menjelaskan irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ar-rahimun yarhamuhumur rahman. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Tidak semuanya solusinya istighfar. Pero cah cilik sakake, mau termasuk hadis mau asu sakake. Cuma masalah Imam Syafi'i khusus asu darani ku waqiatul hal. Cara oleh dikiasno aku tuku asu akeh. Ngombeni asu sitok wae. Swarga apa meneh akeh. Padahal wong ku ngombene arang-arang. Arang-arang pisan tok apa meneh bolak. Nganti asune gedut. Wah, tambah swarga. Ayo ra iso. Wah, enggak usah. Apa? Terus lihat. Kalau penerjemah. Wono dadi sampean anut kula. Terus napa? Muslihun, mustaghfirun, yastaghfirun. Islah niku maknane ngapiki wong liya. Ngapiki tatanan. Mau misale mau ana hadis wae apa ar-rahimun yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Wong sing diwelasi pangeran ya. Termasuk apa wae. Ya apa wae dinalar kira-kira iku arahe melasi. Misale iki gede diundang wong cilik ya teko saate wong cilik. Yo kadang-kadang ra teko. Mengko nek acara cilik iki gede teko sing cilik ora apa? Ora payu. Ojo kok teko terus alasane saate wong cilik. Lho ya akhire malah sing liya ora payu aneh-aneh. Wong kudu ijtihad enak wae. Wala umanniyannahum wala amurannahum fala yughayyiruna khalqallah dinahu. Wa man desaban wong yattakhid ngalap sapa man asyaiton ing setan waliya.
ing dialap dadi pemimpin atau dadi kekasih. Ya tawallahu maknane ngangkat kekasih sapa wong ing setan. Wa yuti'u lan nurut sapa man ing setan. Nganggep wong sing ora iman iku luwih kuat, luwih layak timbang sing iman. Itu termasuk nganggep setan sebagai pemimpin min dunillah sayang liyane Allah, liyane Allah. Faqat khosir. Monggo teman-teman tuna sapa man khusronan kelan tuna mubinan kang jelas, bayinan dikese kang jelas. Lima sirihi krana dadine wong lan nari maring neraka al-mu'abbad dadi kang den langgungno alih ing atase iman. Ya lara tenan, ben neraka selawase lara tenan. Ya idhum wa yuman. Ya itu janjeni utawa janji sapa setan ing wong akeh tulal umri ing suwene umur. Wa yuman lan maring angen-angen sapa setan him ing Bani Adam. Diangen-angen nailal amal ing iso entuk pira-pira sing diangen-angen fidunya ing dalem dunya. Wa alla basalan ora ana ba'as kumujud wala jazaa'lan ora ana piwalas kumujud. Ini jare tiyang musyrik Mekah. Mulane penting ngaji. Kalau Quran ngritik kafir Mekah itu sak sifatnya ya tentang kafir Mekah. Karena kalau orang Yahudi tidak pernah punya perasaan wa alla ba'sa wala jazaa, tapi mereka perasaannya apa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Sehingga perasaan mereka kalaupun mati langsung mlebu swarga. Mereka mengatakan wa qalu la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara. Makanya kritik saya pada fikih. Kadang fikih itu di bab nikah. Di bab nikah itu ahli kitab dan musyrikah itu dibedakan. Kalau ahli kitabiah boleh dinikah, kalau musyrikah tidak, itu bagus sekali. Tapi nanti kalau di bab ilmu kalam, itu semua milah selain Islam dianggap millatin wahidah. Yahudi, Nasrani, kafir Mekah, musyrik Mekah dianggap satu. Itu kita harus gak cocok, kita harus mengkritik. Meskipun kita bukan karena kita merasa ulama, kita kalau seperti ini ngikuti jalur ulama tafsir. Karena lebih spesialis, lebih apa? Spesialis. Ulama tafsir dalam ini menurut saya lebih benar. Ketika Allah mensifati orang kafir Mekah, tentu mereka diantara khasnya wa ala ba'sa wa ala jazaa, karena dari awal orang kafir Mekah tidak meyakini ada ba'as, ada jazaa. Tapi kalau kafirnya kafir Yahudi Nasrani, malah mereka dengan sombongnya meyakini surga itu milik mereka. Berarti bagi mereka ada jaza, cuma yang menguntungkan mereka. Paham sih kalau maksudnya? Makanya wa alla ba'sa wa la jaza ini masih sifat tentang musyrik Mekah, bukan tentang kafir ahli kita. Memang kita paling kesulitan. Lan kula angger sidang tafsir paling sulit itu nyifati itu. Ini kafir yang mana? Ketika nyebut kafir itu kafir yang mana? Apalagi di surat Bayyinah itu jelas. Cara kaidah nahwu kan al-atfu yaqtadi taghayyur, kalau ada ataf pasti orangnya beda. Misalnya jaa Zaidun wa Zaidun. Meskipun namanya kembar, misalnya jaa Zaidun wa Zaidun, pasti Zaid pertama bukan Zaid kedua, karena kalau ada ataf pasti orangnya berbeda. Apalagi jaa Zaidun wa Amrun. Andai kan jaa Zaidun wa Zaidun berarti Zaid pertama bukan Zaid kedua. Nah sekarang lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Pasti musyrikin tidak ahli kitab karena al-atfu yaqtadi taghayyur. Sama-sama kafir, ada kategori ahli kitab, ada kategori musyrik. Paham ya? Dan itu memang kita harus punya keyakinan gitu. Makanya kita kalau berdebat, lalu parah meneh nak sing ora Yahudi ora Nasrani. Kaya Tionghoa ngono iku malah ra jelas. Mulane kula bareng debat. Ayo mantan ketua Ansor atau ngaji, komentar tentang ayat Yahudi Nasrani. Lho aku gak Yahudi gak Nasrani. Lu elek. Jadi fataktil akbahu anwa isyirki. Taktil itu tidak beragama, itu akbahu anwa isyirki. Loh, kita harus ngomong, itu parah. Mulane jarene Fathul Bari, jarene Ibnu Hajar, Imam Qasqalani sing nyarai Bukhari. Kenapa al-mu'attilah, orang yang tidak bertuhan tidak dikritik Quran, yang dikritik Quran kok Yahudi, Nasrani, sama musyrik Mekah yang punya Tuhan, meskipun batu kan punya apa? Tuhan. Katanya karena enggak kebayang ada kegoblokan sing sampai taktil. Iku fataktil abahu anwa isyirki. Taktil itu kayak orang komunis itu jenis ateis ya. Taktil mu'attilah, tidak Tuhan, tidak sama sekali. Global ini pentingnya ngaji. Sama harus tegas. Karena ini penting. Misalnya tentang ahli kitab, jelas ada ayat misalnya yas'alunaka madza ukhilla lahum qul ukhilla lakumut thayyibat. Wa ma 'allamtum minal jawarihi, muka sak terus niku lho wa ta'amul ladzina utul kitaba khilul lakum wa ta'amukum khilul lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitab. Ada kemungkinan orang Islam muslim menikahi kafirah kitabiah. Kemungkinan oke.
Prakteknya kita tidak tahu karena syaratnya Fatul Mu'in ngono mau sing padha ra isane mau. Allah yulama dukhulu awali abaiha fi dzalika din badal bisa ngono. Semua ora paham, terangno ora paham, bulet. Tapi apapun itu ada kemungkinan kita biya khalisah itu halal. Bandingkan dengan orang musyrikah. Jelas wala tangkihul musyrikati hatta yu'min wala amatum mu'minatun khairum min musyrikati walau ajabatkum. Jadi jelas, kalau ini kelihatan status hukumnya beda, dalam nikah ya beda, dalam muamalah beda, dzabaihnya yang disembelih juga beda. Kita itu makanya kalau napa jenenge kula keyakinan kula niku kados Zakaria Al-Ansori pokoknya kafir itu. Nah, kecuali dalam bab kepemimpinan. Bab kepemimpinan itu Allah tidak hanya mengatakan la tattakhidul yahuda wan nasara auliya sing al-Maidah 51 itu enggak. Sebagian ayat itu asal min dunil mukminin. La yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mukminin. Jadi itu kan jelas, siapapun asal namanya kafir. Dan kafir a'ammu min ayakunu min ahlil kitab wa min ghairi ahlil kitab kok mau lam yakunil ladzina kafaru iso min ahlil kitab iso wal musyrikin. Nah, ning bab kepemimpinan hum millatun wahidah, asal tidak Islam namanya kafir. Itu disebut la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya min dunillah. Terus wa may yaf'al dzalika falaysa minallahi fi syai'in illa an tattaqu minhum tuqah. Paham sing kalau maksud ini? Makanya ada 3 bab. Bab wilayah. Kalau bab wilayah itu asal tidak mukmin namanya kafir. Baik ahli kitab maupun tidak. Sama-sama enggak boleh diangkat jadi pemimpin. Ada bab nikah. Kalau bab nikah kita bedakan. Ada kemungkinan menikahi kitabiah khalisah. Meskipun kita tidak pernah tahu yang khalisah sing ndi. Tapi kita harus tetap ngomong kemungkinan halal. Oke, darani mesti haram yo keliru ngayate napa wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitab. Paham ya? Terus ketiga ning bab ilmu kalam. Nak ning bab ilmu kalam asal ora iman ya salah. Hal ghairul Islam millatun wahidah am milalun? Qalu millatun wahidah. Mergo Islam pangeran fama dzal ba'dal haqqi illa dhalal nggone ilmu tauhid agar liyane bener. Salah, cek salah dengan gaya ahli kitab, cek gaya Yahudi, cek gaya Nasrani asal fama dzal ba'dal haqqi mesti illa dhalal agar liyane bener yo. Dalam hal ini kita harus lebih percaya mufassir karena lebih spesialis. Paham ya? Oh, coba geger ke bengi kula delok ya Allah. Oh, ora pantes. Meskipun kita ini bukan urusan apa-apa, saya lebih percaya mufassir yang spesialis memang. Wah, Imam Suyuti, Imam Syafi'i spesialis bahasa. Orang mufassir terjemah. Aku bingung wong. Enggak, tapi kita tahu lah. Kita sebagai orang hafal Quran tahu memang sekian ayat itu menunjukkan di bab teologi ketuhanan itu memang jelas ayatnya fama ada batal haqqi ila dolal. Begitu juga bab wilayah tauliyatul kufar. Tauliyatul kufar jelas ayatnya la yattakhidul mu'minuna al-kafirina. Cek kafirin cek ahli kitab cek ora. Nah, kebetulan di Maidah yang disebut itu yang ahli kitab. Kan la tattakhidul yahuda wan nasara. Tapi sebut ayat itu ditakmim oleh ayat yang di juz 3 tadi apa? La yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'min. Jadi kalau sering di malah takok aku, ora gelem takok, ngrasa pinter dhewe. Sing hafal Quran kadang ra paham, sing roh hukum ora hafal kan ora roh ayat. Kelemahannya orang enggak hafal tuh gini ya. Ketika dia dipaksa menganalisis ayat 51 ya dia akan berkutat di 51. Kenapa bandingno ayat liyane ra hafal? Dari syaratnya bandingno kan hafal, lan ora hafal apa bandingno apa? Jadi makanya harus dipisahkan. Makanya di bab faraid misalnya, di bab faraid. Hal yarisun nasara al yahuda. Padahal ikhtilaful millah itu mesti ulama khilaf darani yo be ora karena kemungkinan famada batal haqqi ila dolal apakah milal di luar Islam millatin wahidah pokoke dolal apa dianggap milal. Tapi ini bab nikah jelas enggak. Bab nikah kita halal nikahi mukminah muslimah. Tapi ada kemungkinan halal juga nikahi kitabiah khalisah. Tapi tidak mungkin halal nikahi musyrikah ayate wala tangkihul musyrikati hatta. Paham sih kalau maksudnya? Makanya kalau ada tafsir begini wa alla ba'sa wala jazaa, ini tentang musyrik Mekah. Paham ya? Karena keyakinan Yahudi Nasrani malah wa qalu la yadkhulal jannata illa man kana hudan aw nasara. Paham ya? Jelas artinya kalau mereka meyakini ada ba'as, ada jazaa. Cuma posisi mereka untung kata mereka. Tilka amaniyuhum. Napa
Suwe-suwe terus wonten ayat laisa fi amanikum wala amani kita. Mulane jare Imam Ghazali ayat iku paling menyindir kita. Soal mlebu swarga iku ya ora nuruti khayalem. Wong Islam lah dihitopi pangeran. Iku ya ora nuruti khayalem, ya ora nuruti khayale ahli kitab. Para loro kowe. Wong Islam lah kowe ada arep-arep mlebu swarga jare pangeran laisa fi amanikum wala amani ahli. Soal mlebu swarga ya mbok. Misale wong Yahudi Nasrani jelas gak mlebu. Wong Islam ya ora mesti mlebu. Kasusnya yo akeh. Nah, tapi kowe kudu yakin mlebu. Kapane ra jelas. Kapane kapan? Wah, 2000 tahun ning neraka ya. Nek nganti bagian inventarisir lali bar. Nek ora bakal lali tapi bagian sing nulis-nulis. Wah, wis kliwat tanggale. Ane percaya mek pangeran ya. Mergo malaikat iku ya repot. So malaikat kula niku piye mbek malaikat wajib takdim tapi malaikat itu sentimene mbek Bani Adam yo tinggi. Kulo gak ada hadis ngumpul hadis betapa malaikat itu sentimen mbek Bani Adam. Ya oleh wae ya ora kadang ya terus. Ya ono ya wae. Malaikat teng langit itu ketika ono nabi liwat badhe sowan pangeran. Iku ono sing diutus pangeran. Kowe salam mbek iku maksudnya pas iku ora disebut Muhammad mbek iku. Gusti, mosok kula sing ibadah jenengan suwi kan uruk salam mbek piyambake. Terus kata Nabi, iku Muhammad kekasihku las hidup gelem. Malaikat ya angel juga kongkonane. Terus ana wong ning donya tau wiridan ya Hanan ya Manan ping 1000. Pokoke sering wiridan ya Hanan. Iku mbek malaikat Jibril digaruk, malaikat itu digaruk bener kok pengiran tersinggung. Mali arafulanan fi sufi ahli nar. Lha iku piye? Iku kok mlebu neraka piye? Jadi malaikat pas niku sing jawab Jibril. Aslinya ya ora Jibril sing nglebokno kan ana tugase dhewe. Mandene kan ketuaane sing komunikasi. Niku Gusti, ora di amal apik blas. Jare sapa kowe ora ro amal apik. Dek niku sering wiridan ya Hanan zaman. Tokno kon ning swarga. Garuk ae. Dari malaikat yo repot kadang Mas. Dari malaikat itu standar prosedurnya napa? Standar. Mulane bener ceritane keramatnya Sayyidina Umar ya. Mungkar nakir itu diingkari, nakir itu mangkelno. Nakir itu pokoke mungkar itu nakir itu mangkelno. Maksudnya di penampilan sing ora nyenengno, malah diarani barang mungkar, barang sing ora. Karena prosedur standar. Ketemu Sayyidina Umar cek gaya ngono. Umar digertak. Kowe roh ngadepi sapa? Aku iki kancane kekasih Allah. Nak madhep aku sing sopan. Kok wajahe cek sewanger, akhire matur pangeran. Ya nyatane mbek pangeran disalah. Mbok ya wong ku pilah-pilah. Dari malaikat itu prosedure iku standar. Mulane sering salah gara-gara prosedur standar itu sering. Mulane bener Nabi Ibrahim, Nabi Musa. Nabi Musa cupu Israel diculuk. Alasan, aku kekasih pangeran. Gak mungkin aku ape mati ra dikabari pangeran. Enak wae bocah-bocah iki. Culek yo picek tenan. Lah iku ora nyulek wis mati. Lareng matur pangeran, ya Allah, innaka amartani ila abdin la yuridul mauta. Wa fa ini, kofa ini ku nyulek mripatku. Pangeran ditambah. Mosok mek kekasihku padhan wae. Kono takokno Musa kepengin mati ta urip. Nek rong kepengin ya turuti. Oh, mun kepen urung. Terus Nabi Ibrahim ki ngoten masyhur. Malaikat Israel bejubuk main cabut Israel Nabi Ibrahim ora gelem. Ndak bisa. Saya ini kekasihnya Allah, ana Khalilur Rahman. Enggak mungkin kekasih dibunuh kekasihnya. Soalnya malaikat Israel ya ora iso matur pangeran. Itu masyhur cerita itu. Dari pangeran kandhani Ibrahim, kekasih jira pengen ketemu kekasih. Akhirnya Nabi Ibrahim fal'ana tibtam nafsi. Ya saiki aku serito. Lah sama saya kowe ora tau komunikasi. Cepat jabut ngono ae. Itu hanya sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku wis bener akhlake wis bener. Masyhur. Dadi Israil itu teng pintu. Teng pintu gak mlebu. Wedi tenan arah dimanggakno Kanjeng Nabi karena Nabi lebih diskusi be Ali, Abbas, Fadl. Nah, cara Syiah kan Ali tok sing bener kok Ali, Fadl, Abbas, Sayyidah Aisyah. Ada 4 orang yang di dalam kamar. Tapi sing masyhur ge sinten Fadl ni Abdurrahman itu adik sinten Aisyah. Kok mbayune meneh. Pokoke dulure sinten Aisyah. Nabi diskusi terus Nabi kan tinggal menunggu Sayyidah Fatimah.
Fatimah belum datang, tapi Nabi sudah wasiat-wasiatannya. Ketika Sayyidah Fatimah datang itu, pertama matur ya Rasulullah, di luar tuh ada tamu yang saya belum pernah kenal. Wajahnya gini-gini. Itu wa min karomatiha, termasuk karamatnya Fatimah dalam melihat malaikat mati itu tidak pingsan. Yang wali kali bersaja melihat malaikat mati pingsan. Sayyidah Fatimah tenang. Wonten tamu